Lah sing ngebas mau jenenge basis, umpamane gitar gitaris, terus piano pianis, umpamane puisi ki apa Dek? puitis. Weh lah sepeko gawe sipil berarti Dek. Kaya Pak Camat, ya pegawai negeri sipil, ya, apa? sepilis. Ngawur. Lah kuwi penyakitmu nyapa mau goreng. Lah penyakitmu. Marahe kulino soban dadi terus rumangsaku didongakne mantene dongakno do karo Cak Pretil. Mbak, mriko mantene Mbak Siska. mantene napa mboten saged ndonga dhewe? Lho maksudku lho kowe rene iki ya ora mung lek-lekan ya karo atur panglipur ya karo ndonga barang. mantene sapa to, Bos? Ya pengestu kae Mas Inun kali Mbak Siska. Nah. Mbak Siska iki anake sapa? Iki delon genahno wacana to Pak Siswa, mantene sapa ngono kan genah to ning kono Cil. Pak Siswa karo Bu Sri. Heeh. Bu Sri. Terus isi kesuwen. Suwen awakmu. Nah, Iki kenal. lho WhatsApp pas. Iya. Kak, mateni Kak. Ngapo lho? Pi dipepet lo meteng. Ora enek kowe no ning kono kowe. Mbak Siska Puspitasari Eskom lho ya, Dek. Eskom. Inun Mas Inun Pujianto. MD. Oh niki mantene Mbak Siska kalian Mas Inun. Mas Inun Pujianto putra pertama dari Bapak Miskram. Miskan, Miskan. Oh Miskan. Ere kondi kok ya. Renek ere. Ibu Sumiati kalian Ibu Sumiati. Mbak Siska didongakne Dek, muga-muga mantene diparingi rezeki ingkang luwih-luwih terus ndang meteng. Dongamu ki lho. Nyapa? Nyak pelumaten kondang meteng bareng. Lah itu goleki kuwi. Wis dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah, lancar golek rezeki, panjang umur, putra sing soleh solehah, berbakti pada orang tua, nusa dan bangsa, atur nuntut rentengan renggang gula kumepir bulet pindhane iki kakean. kaken lani-lani pindhane Betara Komo Jalan Komo Ratih. Alah nyapo teko kono Betara barang le nyapo. Wis penting urip ndang meteng wis cukup. Wah nyapo to. Berarti mantene sing penting Meteng. Oh nyapo to golek. ora iso. Iya no Dek. Nek kowe nek manten sing penting. Sing penting meteng lagi memberi keturunan. Ora iso. Lha nyapa? Apa lho? Aku milih mantene sing penting bolong. Bolong piye to karepmu tak tapuk lambemu tenan. Lah gelem rabi terus bojomu buntet renek bolongane blas ngono. Ya disuwek. Ya cok tenan. Aku srekal awakmu selalu mencrekal. Awakmu ki lho. Lha dadi cedak masjid lho. paling tidak ning kene iki lho cedak masjid terus panjenengane Pak Cip Pak Siswa Pitoyo piyayine religius. Piyayi religius yang sangat menjunjung tinggi nilai-nilai agamis. Iya mismu lo gremes kaya rumangsaku. Paling tidak memberikan wacana baru dalam bentuk lagu-laguan qasidah. Aduh gak apal Dek aku Dek. Lagu ku lho ya dana ya dana ya dana ku lho lagu Sokidah. Hehehe qasidah kowe. Aku gak apal. Masa ra iso? Ora iso aku. Selawatan. Ya sembarang lah. Awaran aku. Allahumma sholli wa sallim ala ndang ayo Lah piye to? Aku kon piye? ih Menurut saya belum mbok. Lho, kowe Kowe tak selawatan riyen. Lah iya Kesane diwarai selawatan to nek anu ki ngaji wayah diulang ngaji wedange gurune diombe Lah enak mangsamu. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Wa maulana apa Dek? Apa sih wa maulana Muhammadin din. siji. Lah aku ora apal ae. Aku ora apal wae. Wa maulana Muhammadin meneng sik Moh gak gelem aku meneng. Gak aku. Larase ki lho Cil. Wah gak. Kowe iki diwarai yuda manut to. manut to Moh manut aku. tawarai sik Gak. Muhammadin Larase ki lho iki meneng. din jangkrik meneng sik ya jangkrik Lah piye? kowe iki tawarai Lah ya warono aku ora iso. Muhammadin Larase ki lho. din Muhammad din lah Muhammadin Aduh. Bingkem meneh Dek, bingkem. Larase. Bingkem meneh. Ya. din Lah iya iso Dek. Muhammadin Walah, aneh ngono aneh barang lho.
Muhammadin. Siapa? Angel to. Penjiwaan. Gulung. Nek gak iso ditugel sik nah. Muhammadin. Alah. Iya tadi. Telat. Bareng telat. Sok yo pitik jago keloren. Muhammadin. Nah. Berarti dengan itu tambahno karo ngiler. Jadi pas ngono lho. Galene apal kusen. Bareng-bareng ya nek Pak Camat roh aku. Nah. Awake dhewe urung ditanggap rongo nyapul. Lurah bareng kapan dipune, Dek? Wong Pak Sis wis nanggap Lah Pak iya. Camat urung nanggap ora isin no. Jan malah obok-obok kowe iki teman aku. Yo. Muhammad. Oh, sik. Ya iki lho. Ngapalne. Allah Salah nadane. Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bil ismillahi sholata daimatau bidawami mulkilah Iya toh. mulkilahi asik gitu Pinter berarti ya candak termasuk. Aku ya Candak, lah diwarai apal ora diwarai ra apal aku. gatean becah niki Iya. kemis lek Teko ndi kok sok kemis-kemis bareng nyapa. Isen. isen harian Iya. mosok catetane Pak Cep ilang Iya gak. kemis legi Ayo kanca budal remi. aduh percel ya ampun ojo remi ya Apa? ji Hei, ngaji. ngaji Lah aku ora apal. Lah kok yang ngejak ngaji. surami kemis legi Ayo kanca budal ngaji. nyangking tas Isine kotak ji. Alang merah. ya ampun percil Apa? isin aku Ora usah izin. Aku ora ono bar iki terus ini apa? isine kitab suci Oh alah. sabra Isa kita malukan. Iya ya ora. iso Nek Pak Camat isin. tak robo Cah lanjut. kemis legi Ayo kanca budal ngaji. nyangking tas Isine kitab suci. budal ngaji Neng omahe yu ngatemi. ya ampun percil aku isin Apa tuh bocah iki? percil lho ngani ngono tok gak iso aku isin lho cil percil Malah kaya togok lho. cil Apa? ora yu ngatemi Sopo? Pak Kiai Bojone jenenge ngatemi, Dek, kaine. Ngono lho dike ngono penak-penak. tapi Pak Kiai Iya, Pak Dek Kiai, iya. isin aku Aku iya. Apa isin iki? Cakep. Nih. tapi rong ayo Heh. lho muni musiknya lho kemis legi Ayo kanca budal ngaji. ya oke lah ya Iya. nyangking tas Isine kitab suci. asal le icik-icik Om sakita. budal ngaji Neng omahe Pak Kiai. esok nek pinter Terus endang gawe sambel terasi. Anu munggah marang ning kono kanggo munggah haji
malam Jumat ayo podo salat berjamaah. Perecel kaya itu terus tanggap aku di malam Jumat kaya berjamaah. Ya mau ganti ati kaya kono lho bocah rupane ora patek paper ngono kaya. Langsung candak lho termasuk gatekan Aku langsung pisan iso mesti burine iso lho, Dik. dina Jumat Ayo podo salat berjamaah. Iya ta? iya bagus Terusno kaya kakek. Ayo to terus nek apa aneh. dina Jumat Ayo salat berjamaah. sebab iku Ganjarane luweh kathah. nganggo kopiah Sarungane sajadah. bareng dinggo sujud Aduh dek katokku bedat. Recel ya ampun bocil kok mesti ngono to ya ampun isin aku ngono Aku isin aku Bocil, isin. gak Sesuk hafal. sesuk ae sesuk neh. Ngono kuwi diapalke. masa dinggo sujud nganti bedah Lancene ya welek celanane. iki mesti pas nggon mestak wingi Lah ya apal lho lah. Aduh ya ora mestak barang lho. Nggih. Bocah kok iki mau lho nyatane ya gayeng lho. Gayeng, Kok sowan gayeng. bendil ki Bendil, termasuk nek karo aku ki bendil. Jiwet napa bendil lah, Bas? Bendil ki carane dukuhan. Oh. dukuane bendil desane Desane Jiwut, juwawut Jiwut. Jiwut. jiwut Heeh, kecamatane Nglegok. Nglegok. Berarti desa jiwut kecamatan Gletong itu saged Nglegok. Nglegok lho Pak Camat Rawuh lho. Glegok Ya, Pak Camat Rawuh Pak Camat sing suweger lho, Dik, mlaku sing. Camat. Oh, aku lho Pak Camat ngene. Arep piantune waduh. Tapi piyayi Siap, siap, sembodo semangat, nggih. sembodo wonge Sembodo. hebat berwibawa Berwibawa. paling tidak langlung Langlung. petawate langsung lung Lung. lunga Rumah saku. Monggo, niki. Atur panglipur wonten Dalem Agung Pak Siswa Pitaya Cobi njajal tak celukke Putri Angelita. Nah, kene putri. None